Siapa bilang nek jaran kepang ini nyembah setan ki sapa? Sapa sing ngarani nek kowe nggawe sesaji kuwi nyembah dudu Gusti Allah ki sapa sing ngarani kuwi? Ana lho wong main jaran kepang kowe kok nyembah setan lho. Kula mboten ngertos ya kok jenengan malah ngertos kula nyembah setan. Berarti senengan sing ngertos setan ngono. Ana wong jaran kepangan mangan beling dinesoni kuwi ngopo kuwi sewek mangan beling. Kowe iki wis ora ngekeki sego. Ambok kowe ngekeki sego ben ora mangan beling. Wong ki enake dhewe wae wis ora ngewangi ngacat kan gitu. Siapa bilang merti desa, ruwat desa itu menyembah selain Allah? Itu menghormati ciptaan Allah. Kan Allah makhluk ini. Ojo gampang-gampang ngarani to mbok husnudzon wae ya wis wong kowe ora nglarani sapa-sapa, wong kowe iki ora ngrusak apa-apa muga-muga diterima Allah. Ngono wae.